Aku mesti HP mek pesugihan. Ketok aja iki tempatnya. Dari itu. Mbah. Piye nang? Mbah, kula niki butuh modal. Sing sekirane ra usah balekake. Oh, cah kemplong. Lah pripun, Mbah? Enten ta mboten? Wah, tok. Iki temenan ta ra iki nggone iki? Kok mencurigakan? Cok, nek kuwe. Ayo mlaku. Kuyon nih, cok.